Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Rayani Manur Lukman saka kelas 11 IPA 3 nomor 29. Ing video iki kula bakalan maca geguritan kanggo kanca. Biyen tanganmu genggam tanganku. Biyen pundakmu enek kanggo aku nangis. Biyen guyumu nentremno atiku. Nanging saiki tangan, pundak, guyumu ilang saka uripku. Kanca-kancaku kabeh bayangno apa sajatining kahanan sajroning donya yen ora ana welas lan asih. Ora ana uga kakancane tanpa pamrih ing sajroning manatiku. Aku ngrasakno kepengin ngamuk wektu iku. Kanca lan kancaku elinga rasa atiku iki. Jagan rasaning welas ati iki.